Ini juga spesial kanggo Mama Sari ingkang nembe dalam perjalanan ke Lampung. Semoga selamat sampai tujuan. Serta keluarga besarku. Gimana Mas? Lagunya apa Mas? Mak Jedor. Manot? Iya. Hah? Mawar apa? Mawar hitam. Yang punya bandar ikan Palmerah. Wah ganteng mau. Wajah. Wah lanang mau ora ganteng toh Pak Ade. Ah. Tarik. Sabda Pandita Ratu. Omber. Ya toh? Sabda Pandita Ratu. Wong atiku esek-esek nalikane esek-esek sepisan ketemu esek-esek esek-esek
wong ayu katelan godhok ati rinten siang dalu nuhoni dawuh penyampun Bapak Bejo kapure kalajengaken tetesing tresna sip pokoke rasa duit Dik rokok ae nek karo bugil iki yo lebokke Dik nonano sabda pandita sing tresna Mas Yanto Dek pamaju kantun kagem pinanipun Bapak Bejo monggo pinarak spesial Mbak Joyo Mbak Joyo Mbak Bejo nawang ana netra sapa wong sing ranandang prata kanurku lengkung sapa biasa Dik sing ranandang uyung masalah Mas Karno Mbak Jaya niki dereng bar ayo kok wis Mas aduh Dek aku sing ora meru bolongan sosor pepek sosor mari salamu dewek kok kayak lali besok-besok lagi spesial kanggo yuk nangis sandro ning batinku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa ragil ini nduk
jaranan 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 jaran dadi taun nono wendon nono tak anteni neng pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae Asik. Bulek pit. Mas Agus, ini Mas Agus. Ngomong ketemu karo adine nang. Wah, disoting gara iki karo cicah. Bro. Kene. Turun bulek. Balik. Maju dong. tak terus patengku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ngarang krasa aku kudu sambat karo sapa jaranan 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 taun nono wedon nono neng kudu ing tresno kok bebasane mung katon katon sliramu wae Ojo matur nuwun lagune sinten Mas? Mas Agus. Mas Agus sing njaluk sapa? Dadi wong
Soleh, juragane Dedek mau nyawer. Terima kasih. Sabtu pandito ratu. Wong sliramu antareng sisimu. Oki kote welane tresna bakal dinowo mati. Mas Supri. Ayo Rene. Yo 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 yo. Mas Supri. Korban. Ayo dong. Ayo. Malu katanya. Asik itu. Bodo ati rintan siang lalu. Bos Feni. Aha. Bapak, nawen Bunda. Juraganku Tanah Abang Bunda. Juragan muda sukses Bunda. Ayo Mbak Lasri. Ayo Mas Supri. Ada ati sawiji. Oh ngobengi neh. Tenan ora mau malah pules ngobengi. Sabtu pandito ratu. Wong sliramu antareng sisiku. Oki kote welane tresnaku bakal dinowo mati. Mbak Kani, Dalem mumpung ki panjenengane Mbak Eva isih jumeneng. Ning desa-desa dik jebul ora ketemu. Waduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang. Klinciku wis ana kandhang. Baci, mangga mriki Bu. Lajebul late krasa krusuk kasate kontak mati rakate
ulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh kelinciku aja beda aku terus balik ning Semarang kelinciku ana kandang wong nyanyi mlebu ning kamar mandi Lah iki lho aku ki kon nyeraki bubu Haji ki ning kene kon ngancani. Iya, melasmen lho ora nek kancane. suwe-suwe nek nyanyi gak pager ya. Ayo gek dilebokke Mas Bogel. La jepulane rusak-rusu nafsu kok asane kontan manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting